Diparingi manuk sik ya, Mas. Apa kuwi, Nduk? Manuk podang. Oh, podang kuning adate iki. Iya. Iya. Sing saka Klebak iki teko wisan. Iya, kadal blese. Ya. Pak Hartono wau nggih wonten, Mas. Ono cah kuwi pawang udan kok iki. Kalian Mas Mehmet iku nakula sadewa kok ya. Iya, mangga. Nadyan wujud temong peksi Dasare suwe ora tau sowan ning tlatah kene. Anjir. Iki juga merupakan salam perkenalan. Anjir. Dari ibu-ibu, bapak-bapak, mas-mas sinuman luar biasa. Nggih, seragame apik kaya seragame pilot. Ayo. Sing nom-nom sabar dhisik ya to Yan. Anjir. Mas Klenyer ya. Ditulak udane ya. Si putih tukang nolak udan ta? Iya. Oh iya. Golek isi podang jenar. Iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi lagune podang kuning kula aturaken Mbah Harto. Siap ya Mbah ditampi. Idare digolekno sampur no jak nyampur ning kene cocok. Mboten ngagem sampur nggih mboten napa-napa monggo lho. Sinarengan yoga laras campur sari monggo ngaturaken tembang podang kuning. Monggo kanthi katampi kanthi renang ing penggalih kaya para tamu undangan. Ono enjang ono tambah aja ngecek
tiba bunga. Opa, opa. Gini yuk. Yuk Kalaras. Ayo Mbah Harto, Pak Mun. Lah Jabul, iki mawon Kang Bocong. Sugeng kondur kang sama kebareng ke kundur. Sedaya para tamu undangan bapak-bapak yang sampun pinara nggih sugeng pinaraan. Oh.
Kodang kuning tembang campur sari sampun katuraken sinarengan Yoga Laras.